Nuwun sewu anak Prabu Jaka Pitana. Monggo klaturi paring dawuh supados ingkang paman plasa jenar saged amatrapaken diri nggih. Paman Patih Haryo Sengguni. Sampun kathah Sinopati lan prajurit Ngastina ing dados korban ing Tegal Ulusetra. Inggih leres kasinggihan dawuh paduka pramila monggo samangke enggal nindakaken reka daya rekayasa kangge ngawekani lelampahan menika. Caranipun kados pundi paman? Nun inggih kanthi cara nindakaken karti sampeka kinarya ringkihing para Pandhawa. Bebasanipun kena iwake nanging aja nganti butek banyune. Bratayuda jebul sanes cara ingkang trep kangge nyirnakaken para Pandhawa. Lajeng kados pundi? Kedah mawi cara bidung api rowang etok-etok ngaku kalah kalian Pandhawa nanging menika kangge miwiti damel cara enggal malih. Gandeng nalika Pandhawa kalah dadu lan negari Ngamarta paduka depani dangunipun 13 taun. Tegesipun kawula Ngamarta sampun kulina gesang kanthi tata cara budayane para Kurawa. Tiyang Ngamarta sampun kecalan jati diri, sampun rusak budayanipun, sampun pecah kerukunanipun. Dados nadyan mangke Ngamarta dipun pangsulaken dhumateng para Pandhawa nanging tata carane urip kawula Ngamarta saged kula kendhaleni. Yen kawulane wis kelangan rasa kabangsan lan rasa panunggal, tartamtu negari Ngamarta badhe kropos lan ringkih satemah gampil dipun rebahaken, ora perlu nutuke Bratayuda ing boten wonten ginanipun menika.